Kau mau ke mana? Neng Kedai golek rokok. Pas lah, nitip aku. Suka apa? Belikan aku kopi 2. Nah, terus ya. Ayo, kopi kan? Tunggu. Nah, apa meneh? Apa meneh? Tengok dulu di Kedai itu. Nah, kalau ada mancis, korek mancis, ya, belikan 1. Mancis. Nah, iyalah, iya. Iya. Aduh. Apa penting? Kok mancis? Lah jadi kopinya mana? Lah sampean ngomong titip kopi didelok nang kedhe nek eneng mancis, tuku mancis siji. Ya kok padha mancis. Ngomong kacau. Apa nasi kacau? Ya padha mancis kan ku bilang tadi. Kau ke kedhe. Iya. Ya kan? Aku titip kopi loro. Beli kopi 2. Nek eneng mancis di kedhe. Nek eneng mancis tuku siji. Kalau ada mancis beli 1. Iku apa do mancis iku? Eneng-eneng ae. Kopi ora trimo. Yang bodoh siapa? Ya maksudnya itu kopinya 1, mancisnya 1 kayak gitu. Tuh, orang ngomong jelas juga. Mending aku beli sendiri aja tadi. Salah sopo? Enggak minum kopi lah aku. Mancis ini lah. Sama mana nih? Mancis iku lah mbok muti ku. Jane sapa sing njemuk korekku iki jan kurang ajar iki, Mbah. Korek mung-munge. Apa lagi ini orang? Enggak tahu masalahnya. Enggak. Jane sing njemuk korekku jane iki sapa iki? Aduh, korek aja dimasalahkan. Nah, aku pinjam ini nih. Iya iku. Kurang ajar. Punya aku ini ya. Sorap beres. Korekku. Aduh. Aku baru beli tadi. Baru beli aku korek. Ya iya baru beli aku. Baru ku kantong ini tuh tadi. Gawat. Roke yo. Korekku iku warna hijau. Aduh, itu warna apa? Nah, kok warna hijau? Dikit tapi warna ungu. Ya iya. Berarti itu punya aku itu. Ora percaya domong. Korekku iku warnane hijau. Ya iki warnane ungu. Ya iya. Berarti korek sapa iki? Ya punya aku. Baru beli aku. Merengkel. Gekku iki warnanya hijau. Aduh, iki ungu. Berarti kudu gekku. Ya memang iya. Itu punya aku. Aku baru beli. Ngomongnya enggak percaya. Mbak percaya. Bodoh kau. Iki kapan iki? Nek iki nggenmu iki. Aku baru beli nitip tadi sama si Bokir. Aduh, kapan iku lemu tuku? Tadi nitip sama si Bokir. Bokir ke gede tadi. Sing ning gedhe ku mau sampean sing ning gedhe ku si Bokir. Iya, aku nitip tadi, nitip. Berarti kan untuk sampean sing tuku. Aduh, sing tuku itu Bokir. Sampean itu titip sampai Bokir. Aduh. Memang iya. Oke, sing penting iki udah gekku iki. Warnane ungu, udah gekku kudu. Iya itu punya aku. Merengkel. Udah gekku. Gekku ijo. Aduh. Ya memang iya. Matanya enggak ndelok. Iki warna apa coba iki? Itu ungu. Warna gekku ijo kan? Berarti iki udah gekku. Aduh memang ijo kok. Memang iya itu punya aku. Punya aku. Macam mana ini? Iki ngene iki Mas. Rungokke Mas ya. Riyo rungokke. Apalagi domong iku memang korek isi komeang. Iku lho rungokke. Aduh itu lagi. Iya. Mau aku ning gedhe. Komeang iku mau nitip korek. Iku ijo kan, ijo. Mbak nitip lo nitip. Nitip terus nitip. Komeang iku mau nitip korek ambek aku. Iku ndekne. Aduh. Iya. Lah iya korek sampean kan warnane ijo. Sementara iku warnane kuning. Iya ungu sama aja. Berarti iku udah nggak sampean.
Kan diomong, gek ku iku ijo. Iya, iku gek si Tomeang. Udu gek ku iki, gek ku ijo. Iki warna uku, udu gek ku. Aduh, iki gak jelas iki. Los memang iku gek Tomeang. Lho kiku. Takoni Tomeang iki gak percaya. Kan marah sampai sampean iku. Wah, sama kamu marahnya dia. Aduh. Bah, lama-lama bikin emosi ini. Memang. Coba ini. Orang itu memang korekku. Ya iya. Bukan korek dia. Memang kayak ngono. Lama-lama begini emosi pura ini naik darah aku. Ya sih dijak ngomong pun emosi. Sampai di sini mana ini loh. Enggak tahu aku. Bayu. Wes. Malah berantem apa pula ini. Lagi berantem iki. Koyok cah cilik kae beranteman gara-gara apa pun. Nah, yang mau berantem itu siapa? Kami stres nengokan kau. Apa aja dibilang berantem bareng ki wong. Aduh. Ayo mulai.